Sugeng sonten para pamirsa kados pundi. Dinten Kemis 21 April 2020 saking Mungkit. Kalian kula Mutiara Nada Elfatia nomor 28 saking kelas sedasa C menika pawarta jangkepipun. Ekstrakurikuler paduan swara ing SMA Negeri Setunggal Kota Mungkit dipun endheg sementara. Kados pundi sebabipun? Amargi kathah para siswa ingkang melu kagiatan jawi sekolah ingkang boten resmi. Kagem nyegah kegiatan ingkang sami, pihak sekolah maringi paukuman dhateng para siswa. Ingkang kalebet larangan melu ekstrakurikuler saha pencopotan saking organisasi sekolah. Kahanan punika dadosaken ekstrakurikuler paduan swara kekirangan anggota. Saengga boten saged nerusaken kegiatanipun. Sesampunipun mlebet semester kaping kalih, kegiatan paduan swara tasih dereng dipun wiwiti malih. Nanging miturut rencana ekstrakurikuler punika badhe dipun aktifaken malih nalika semester ngajeng. Kados pundi pangraos panjenengan sawetawis ekstrakurikuler paduan swara dipun endheg sementara? Kaget, jelas kaget. Kalian sedih amargi ekstrakurikuler menika sampun kula anggap kaya keluarga kula. Dados nggih sedih, kaget, kecewa nggih. Miturut panjenengan punapa ingkang ndadosaken ekstrakurikuler punika kadah Dados wonten kadadean beberapa anggota ekstrakurikuler menika nderek kegiatan jawi ingkang boten resmi. Kedah menika akhire sekolah ngambil keputusan damel beberapa anggota dipunonaktifkan. Amargi anggota sing nderek kathah dadosipun sekalian mawon ekstrakurikuler nggih dinonaktifkan. Kados pundi raos panjenengan nalika mireng pawartos bilih paduan swara boten saged lumampah kados biasa? Nggih sedih banget. Kecewa barang nggih. Kula lebih ngrasa mboten saged tanggung jawab kalian anggota-anggotane kula. Mboten saged njaga ekstrakurikuler niki langkung suwi, langkung langgeng. Punapa pesen panjenengan dhateng para siswa sanes supados langkung bijaksana nalika milih kagiatan ing jawi sekolah? Dados damel para siswa menika pilih kegiatan jawi sekolah menika sing resmi. Ampun sing boten resmi. Soalnya menika nalika resmi tanggung jawab menika sampun dipun kegiatan menika sampun dipun tanggung jawab kalian sekolah. Nek boten resmi niku kan tanggung jawab menika dereng mesti saking tanggung jawab sekolah. Tanggung jawab. Kegiatan menika saged diketuai kalih orang-orang tidak bertanggung jawab. Nggih, sampun Mas. Matur nuwun Mas. Nggih. Mekaten pawarta dinten menika kula Mutiara Nada Elfatia ngaturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Sugeng sonten.